kancani, aku arep pamer mobil loro ini. Iki mobil-mobilnya asline colongan ning parkiran mburi omahku kae. Soale ana parkiran pinggir dalan ora ana wonge dadi yo colong wae ngono lah. Iki mobilnya asline baje karo taksi, iki karang wong kreatif di modif dadi celaping. Nah, sing iki sing maune taksi, dadi mobil apik ngene lho. Nah, sing iki maune baje bodol iki tak modif dadi apik ngene. Balapan yo mbuh menang di kali kowe ngerti ora iki mobilnya apik betul nek balapan mesti kalah ora menang aku mesti menang kok wong aku juara aku mesti kalah rasa dobos lah ora ngerti aku yo aku ngerti kok kowe nyesel bukti wae yo totoan 1.500 nek kowe kalah kowe bayar oke gelem ora oke ya yo gelem wani bir yo nek kalah kowe sing bayar aku 2 kali lipat oke? Aku menang yo aku bayar kowe setengah wae piye lintasane niki iki bekase ban ngasih nemplek ngene iki lho iki patoke aja ditobro jarene patoke wesi aja tuh ya kowe kok masuk bal ning jaring kene iki lho bisa masuk api berarti. Oi, kowe wis siap apa urung? Ya, aku siap. Yo, diurip mesinnya terus mlaku 1, 2, 3. Ya. Kayak piye cara dengan kale iki aku ora iso. Sempenting mlaku wae. Aku mau ngedine nek gembes karo nubuk iki. Soale mobil larang iki. Nek penyok yo biaya renovasine larang. Kok bodoh. Satu opus kowe kok iso. Ure balik masuk aku ngono awas tak bobo rasa merono ya bos pirang menit tuh paling belum asal bos gue ra iso kaya aku ya wis lah ya tak tutup 3 menit ya wis aku iso 4 menit jajal kowe yo ayo terus satu bro balik dia masuk ora masuk masuk balik cak goblok piro mektune setengah menit su kawis tuh yuhu kawis mukanya rasa gobos celeng su ya awas pedus awas tak gebesi bane tak colong mobil ya copot awas yo rasa ngeyel kowe wanine cuk rasa kaya ngono ngantuk aku ngantuk ora rasa dobos kowe sing dobos celeng asu ampas kowe kowe mau kalah toh aku menang kasihan deh lo balik masuk lah nah masuk coy ya lah kalah menang masalah yang penting iki aku kalah sesuk menang yang menang jadi yang terakhir makan piye janjine oke pirang menit ya jual kowe lem laku kali 4 menit kaya ngono kuwi delok wektune rame rusak nek banding gebes kowe ngijoli lho gak awas nubru ya pirang menit coba 5 menit sing akeh bring kowe
karo goyang ngono lho, dari goyang kier-kier ngene lho apik ya. Kok tuku bensin ya? Ya, gampang. Awas. Waduh. Pokoknya nek bane ngasih jeblok, kowe kudu ngijoli, oke? Nah, wis ngopi sih, kowe arep pesen apa wedang jahe, susu apa teh coklat, apa kopi. Sekarang bayar dhewe tapi aku gak bayar. Ya wis aku pesen jahe merah wae lah karo ginseng ngono kan. Awake kuat ngono lho. Ben koyo ben iso ngantem iku kowe. Ya wis apa-apa tapi engko bayar dhewe ya, aku gak bayari lho.